Nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Biro ajun ra'ajin biro mahun ramahin kuwatah kuwate kuwatullah kanturihim. Ya Muhin tajani Nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Biro ajun ro ajin biro mahun ro mahin kuwata kuwate kuwatullah kanturihim. Ya Muhin tajali Nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Biro ajun ro ajin biro mahun ro mahin kuwata kuwate kuwatullah kamturihim. Ya Muhin tajali Nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Biro ajun ra'ajin biro mahun ramahin kuwatah kuwate kuwatullah kanturihim. Ya Muhin tajali Nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Biro ajun wa ajin biro mahun wa mahin kuwatah kuwate kuwatullah kanturihim. Ya Muhin tajali Nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Biro ajun wa ajin biro mahun ramahin kuwatah kuwate kuwatullah kanturihim. Ya Muhin tajali Nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Biro ajun wa ajin biro mahun ramahin kuwatah kuwate kuwatullah kanturihim. Ya Muhin tajali Nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Biro ajun wa ajin biro mahun ramahin kuwatah kuwate kuwatullah kanturihim. Ya Muhin tajali Nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Biro ajun wa ajin biro mahun wa mahin kuwatah kuwate kuwatullah kanturihim. Ya Muhin tajali Nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin.
pira ajun ra ajin pira mahun ra mahin uwata kuwate uwato wakam turihin ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun ra ajin bira mahun ra mahin kuwata kuwate kuwatu wakam turihin ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun ra ajin bira mahun ra mahin kuwata kuwate kuwatu wakam turihin ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun ra ajin bira mahun ra mahin kuwata kuwate kuwatu wakam turihin ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun ra ajin bira mahun ra mahin kuwata kuwate kuwatu wakam turihin ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun ra ajin bira mahun ra mahin kuwata kuwate kuwatu wakam turihin ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun wa ajin bira mahun ramahin kuwata kuwate kuwatu wakam turihin ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun ra ajin bira mahun ra mahin kuwata kuwate kuwatu wakam turihin ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun ra ajin bira mahun ra mahin kuwata kuwate kuwatu wakam turihin ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun ra ajin bira mahun ra mahin kuwata kuwate kuwatu wakam turihin ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun wa ajin bira mahun ramahin kuwata kuwate kuwatullah kampurihim ya muhin bajani nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun wa ajin bira mahun ramahin kuwata kuwateh kuwatullah kampurihim ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun ra'ajin bira mahun ramahin kuwata kuwateh kuwatullah kampurihim ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun ra'ajin bira mahun ramahin kuwata kuwate kuwatullah kampurihim ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun ra'ajin bira mahun ramahin kuwata kuwateh kuwatullah kampurihim ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun ra'ajin bira mahun ramahin kuwata kuwate kuwatullah kampurihim ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun ra'ajin bira mahun ramahin kuwata kuwate kuwatullah kampurihim ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun ra'ajin bira mahun ramahin kuwata kuwate kuwatullah kampurihim ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun ra'ajin bira mahun ramahin kuwata kuwate kuwatullah kampurihim ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Bira ajun ra'ajin bira mahun ramahin kuwata kuwate kuwatullah kampurihim ya muhin tajali nurullah
Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Biro ajun rajin biro mahun ramahin kuwata kuwateh kuwatullah kamturihin ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Biro ajun rajin biro mahun ramahin kuwata kuwateh kuwatullah kamturihin ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Biro ajun rajin biro mahun ramahin kuwata kuwateh kuwatullah kamturihin ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Biro ajun rajin biro mahun ramahin kuwata kuwateh kuwatullah kamturihin ya muhin tajali nurullah Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala Taha wa ala Yasin. Biro ajun rajin biro mahun ramahin kuwata kuwateh kuwatullah kamturihin ya muhin tajali nurullah Muhammad. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Thumma sholatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sohbihi wa mawala. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Qalal mu'allifu rahimahullahu ta'ala bihi wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi asrarihi fitaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu fadilatin niyati utawi iki iku martelakno fadilae niat. Kala dawu sapa Allahu taala wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi wal asyi yuriduna wajah. Jadi niat, niat niku sangat penting sekali. Ngamalan napa mawon niku mbutuhno niat, niate piye. Wala tatrud aja nolak sapa sira alladzina ing wong-wong yad'una kang padha ibadah padha ndedonga sapa alladzina rabbahum ing pangerane ladzina bil ghadati ing dalem esuk-esuk wal asyi lan sore-sore yuriduna
ingkang haling ngarepaken sapa alladzina wajahu ing ridhani Gusti Allah. Jadi kuncine teng riku ana gone lafal yuriduna wajahahu. Iku menunjukkan niat. Dadi nek ene wong ibadah nang Allah esok sore ibadah nang Allah. La ule ibadah kuwi yuriduna wajahahu. Ana niate sing bener. Yaiku niat padus ridhani Gusti Allah. Hati-hati. Aja pisan-pisan kok ganggu wong sing ngono kuwi. Apa meneh kok singkirno. Artine napa teng ngene ayat niki? Bahwa kuncinya teng ngene niat niku wau. Dadi ibadah sing esok sore dilakoni ternyata kuncine teng ngene niat. Senajan esok sore ngelakoni ibadah tapi nek niate ora bener nggih ora iso ngasilno kesaenan babar pisan ibadah ini kok wau. Dadi teng mriki kuncine ana nggone niat yuriduna wajah. Dadi aja mok ngitung-ngitung godhak-godhak akehe jumlahe olehe ibadah aja, terutama kudu diteliti diperhatekno aja sampe ibadah ini kuau berangkat dengan niat yang salah. Nah niku paling angel ngoten niku. Kadang-kadang rumangsane no awake dhewek iki wis bener kok niatku rumangsane. Ternyata nek diraosaken saestu durung bener niate. Ngoten niku kathah pamila sing atos-atos dengan niat. Jadi niat itu mboten sing dilafal notok. Nggih. Bisa jadi sing dilafal no nggih apik usolli fardhu dzuhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati lillahi ta'ala. Mungkin sing dilafal no apik lillahi ta'ala. Tapi nek diraosaken saestu apa wis bener tumindakmu salat mang lillahi ta'ala. Nah, niku kedah dipun raosaken saestu. Ana wong zakat, ana wong haji, ana wong poso niate nek secara lafziah nggih lillahi ta'ala, tapi aja terus ngendelno lafal lillahi ta'ala niku. Kedah diraosno sing saestu apa to tumindakku poso, apa to tumindakku sedekah, tumindakku zakat, tumindakku salat dan sebagainya, iki wis bener-bener ikhlas krana Allah tenan ta ora. Niku perlu dirasakno dewi-dewi. Aja mung ngendelno lafale lillahi ta'ala. Soale pirang-pirang lafale lillahi ta'ala tapi kerenteke tenan yang membangkitkan pekerjaan niku au. Kadang-kadang masih campur dengan pembangkit yang lain. Tengriki didawahkan wal muradu bitil kal irodati hiya an-niyatu. Wal muradu tekang den karepno bitil kal irodati kelawan mengkono-mengkono irodah. Nggone lafal yuriduna niku wau apa yang dimaksud dengan yuriduna? Hiya utawi irodah iku an-niyatu niat. Sing dimaksud niatmu karean, niatmu apa? Sing bangkit no pekerjaan. Terus malih waqala dawuh sapa kanjeng Nabi innamal a'malu angin pestine utawi pira-pira ngamal iku biniyati bisa sah kelawan pira-pira niate. Senajan lakone wong poso wis imsak mulai fajar sampai surup, tapi nek gak diniati poso
nggih ora bernilai sebagai poso. Senajan gerake kaya wong salat, ana ngadeke, ana rukuke, ana iktidale, ana sujude, tapi nek mboten diniati salat ya ora iso bernilai sebagai salat. Niku innamal a'malu binniyat. Penting sangat niat terkait karo amalan-amalan sing fardu utawa sing sunat. Lah nek terkait karo amalan sing weneng des pundi, walikul limri'in manawa. Lan iku kedue saben-saben uwong suwiji ma utawi barang nawa kang niat sapa imri'in ing ma. Dadi karek niate apa wong sing nindakno niku wau. Senajan lakone apik nek diniatno elek ya ora sida dadi apik. Lah nek lakone elek diniatno apik mboten oleh, nek wis karuan elek niku mboten kenek diniatno apik. Faman sapane wong kanat kang ana apa hijrah tuwe jroe men iku ilallah tujuane menuju maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Dadine piye asile? Ya fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Mungkin nek tujuane awal hijrahe krana Allah, krana rasule Allah, mungkin asile nggih ngoten. Nggih ilallah wa rasulih. Wa man sapane wong kanat kang ana apa hijratu hijrahe man iku ila dunyan. Nek berangkat hijrah tujuane krana golek donya, yusi bukan ngasilno sapa man ha ing dunyan. Aku tak melok hijrah ya ben oleh donya ana kono koko misal. Awim ro'atan utawa wa man kanat hijratu ila dunyan awim ro'atin diatapno nang gone dunyan utawa krana wadon yang kiku kang nikahi sapa man ha ing imra'ah asile piye ya fa hijratuhu ila ma hajaro ilaihi mongko utahe hijrahe man iki yo ngasilno ilama maring perkara hajaro kang hijrah sapa man ilaihi maring ma ya olehmu kuwi. Jadi niat teng mriki mempengaruhi. Anak wong ngaji niate kepengin oleh ridhone Allah. Mergo iku nekani fardhu. Golek ilmu kuwi wajib. Ya selem ya iku. Sampeyan ya dijatah, dicadang, diwai ganjaran dening Allah. Nang donyane wong niate golek ilmu, ya dikai ilmu sing manfaat, sing barokah. Nek niate liya ya ora oleh ganjaran, wong niate ora golek ganjaran, ora golek ridhone Allah. Nek niate belajar golek ilmu kok misale pengin dadi pejabat, ya nek awakmu bejo ya dadi pejabat, oleh-oleh asile ya mok dadi pejabat kuwi tok. Wis aja arep-arep liyane. Kate arep-arep ganjaran bareng ora usah tiwas pegelar parap. Iku wae nek awake bejo iso dadi pejabat. Lah nek niate pengin dadi pejabat mari ngono wektune pirang-pirang puluh tahun habis. Ning awake ora bejo, ora dadi, ya wis gagal. Nang donya ya ora oleh sing kok cita-citakno. Nang akhirat ya aja kate arep-arep pengin ganjaran ini sapa wong biyen oleh nyambut gawe ora pengin ganjaran ngoten niku. Nah iki ngemutaken. Dadi artine napa? Begitu pentingnya yang namanya niat kala wau. Aja sampe salah niat. Anak wong zikir. Anak wong wiridan. Tujuannya kepengen jaduk, nek wis jaduk ben kondang. Nah, tujuannya. Nek awakmu bejo ya jaduk tenan, ya kondang. Nek oleh-olehmu ya mok kuwi tok.
dibalik itu saja di arep-arep pengen ganjaran. Wong awet awal mula ora pengen oleh ganjaran kok. Iku nek awake bejo. Nek awake ora bejo, ya tiwas pekoh oleh wirid. Ya tiwas pekoh oleh pikiran wong ora bejo, ya ora oleh apa-apa ya oleh pekoh kuwi. Ah sampean nakeh nakono pundi ganjaran kula? Ganjaran apa wong oleh wiritan oleh dikir ora pengin ganjaran ket biyen mula. Jadi niat niku kita harus berhati-hati dalam niat. Sing akeh misuk teng akhirat niku banyak orang yang gagal. Banyak orang yang kecewa setelah dia di dunia bekerja keras tapi nang akhirat kecewa dan gagal. Niku kathah sanget teng mriku kejadian ngoten niku hanya karena gara-gara niat. Niate gak tepak. Pramila berhati-hati dengan niat. Berhati-hati dengan niat. Iki diterangno, ngelingno. Waqala lan dawuh. Waqala lan dawuh. Sapa? Kanjeng Nabi. Firas. Teng mriki diterangno dawuhe Kanjeng Nabi. Kemulan. Turu ngringkuk nok kasur kemulan, mancat kemul. Tiba-tiba benjing teng akhirat resmi sekaligus positif sebagai orang yang mati syahid. Padahal kiambake turu nundur bayang kemulan. Tapi ujuk-ujuk besok no akhirat kok dheweke oleh tanda bukti nek dheweke kuwi mati syahid. Kanjeng akeh ngono kuwi. Jadi umate Kanjeng Nabi sing tercatat syuhada, sing tercatat mati syahid, sing paling akeh ternyata bukan orang yang mati di medan perang, bukan. Tapi sing paling kathah benjing teng akhirat umate Kanjeng Nabi tercatat sebagai syahid yaiku sing turu nundur bayang kemulan. Subhanallah. Lha iki menggambarkan itulah niat. Itulah niat. Sampai sak menukui pentingnya peran niat terhadap amal perbuatan ikulolan panjenengan. Jadi sama-sama syahid. Apa biar mati lo medan bacok-bacokan karo kafe boten kulo turu teng kasur mati kulo malah kemulan sarung. Nah, ngoten niku sing kata umate kanjenengan mati syahid niku sing kata ora sing ngeblak krana dibacok wong kafir mboten. Ya enten sing krana gugur di medan perang, tapi tidak terlalu banyak. Sing paling banyak sing matine nok kasur kemulan sarung. Insyaallah. Ini ku menggambarkan kaya ngono kuwi gawate niat. Kaya ngoten. Terus teng mriki warubba qatilin baina safaini Allahu a'lamu biniyatihi. Nah niki nggih medeni malih peringatan. Warubba qatilin lan pirang-pirang yang terbunuh, qatilin niku ala wazni fa'ilin bi makna maqtulin. Isim sifat musabihat.
pirang-pirang orang yang terbunuh Bene Sofa ini di antara dua barisan, terbunuh di medan perang, di kampung wong kafir mati ngelitak no tengah kono. Tapi apakah 100% dijamin mati syahid? Ternyata tengeriki Allahu a'lamu biniyatihi. Jawabane hanya Allah yang tahu niatnya dia. Kalau niatnya oleh perang konemke krono Allah, yo syahid. Tapi nek oleh perang konemke niate ora krono Allah, mungkin krono ben aku kondang paling sakti, paling kendel, yo tiwas ngelitak no kono, yo ora eneng nama syahid sama sekali. Sedoyo niku wau ternyata tergantung dateng niate. Mulane diterangno sing akeh kok malah kemulan sarung turun nduk kasur. Mulane nek cara ilmu toreko niku nek gelek amalan-amalan gelek sing resikune paling enteng, resikune paling kecil, sing kira-kira nimbulno gejolak, rasa ujub, rasa riya, niku terlalu kecil sing digoleki. Aja golek sing resikune gedhe. Nek selagi tasik saged kenek dipilih. Terus e wa qala ta'ala iyurida islahan yuwafiqillahu bainahuma. Ayat niki yang mengandung kode rambu-rambu niat. Iyurida lamun niat sapa wong loro. Nah, yurida niku mana asline ngarepno. Tapi ngarepno teng riki sing dimaksud berniat. Nek mau ngarepno tok tapi gak serius ya akeh. Jadi yurida bimakna niat istiaroh nih. Iyurida lamun ngarepno sapa wong loro ngarepno islahan ing damai yuwafik jawabin maka bakar mitulungi sapa Allah Allah bainahuma ing dalem antarane wong loro. Nek eneng wong loro kok bersengketa, nek eneng wong loro kok geger, nek asal wong loro iki masing-masing mempunyai niatan, niatan yuridane manane untuk damai, maka akan ditolong oleh Gusti Allah menuju kedamaian kalau wau. Sementing ada niatan. Nah, jadi tengeriki niat megang peran utama tetap dalam kedamaian kalau wau. Jadi ana wong loro kok bersengketa geger. Iki nek masing-masing dari wong loro kuwi punya niat untuk damai, maka akan diberi pertolongan Allah, diberikan jalan kemudian oleh Gusti Allah menuju kedamaian kalau wau. Iku nek pancen ada niat pengin damai. Tapi nek gak ada niat pengin damai, lah kok biayani pirang ewu juta wae? Ya tetep ora iso damai. Nah niki, mergo tidak ada niat untuk berdamai. Wes niku cek lingkupnya kecil, cek lingkupnya sedengan, cek lingkupnya besar. Kalau ada dua kelompok yang bersengketa, kalau memang betul-betul ada niat untuk berdamai, maka kedamaikan itu akan menjadi bukti. Ono niate. Ya ono ya ini iki mbek iki kok gak tahu gelem rukun iki piye to ya. Wis didamekno lewat keluarga, wis didamekno lewat pihak sing berwenang, kok ijek gak iso rukun-rukun. Lah karena tidak ada yurida, tidak ada niat untuk berdamai niku wau. Niat tetap megang peran utama. Faja'alan niyata sababat taufik. Kajian Imam Ghazali, faja'alan mongko dadekno sapa Allah an-niyata ing niat didadekno sababat taufiki ing dadi sebabe taufik. Dadi niat didadekno sebabe taufik iyurida islahan.
ini dhewe niat temenanan lagi yuwafik. Jadi taufiknya Allah dalam hal terwujudnya sebuah keislahan niku sebabnya digantung nonton gini niatnya niku. Gak neng niate, gak sudame, ono niate. Niki selalu menggeleki pentingnya niat teng riki. Kedatos-atos, niat ki pengaruhi luar biasa lo. Niat niku mempunyai pengaruh yang besar. Wa qala dawu sapa Gusti Allah Taala. Innallaha Taala la yanduru ila suwarikum. Innallaha satemene Allah Taala iku la yanduru, ora nyawang sapa Allah, ora nilai sapa Allah ila suwarikum maring pira-pira rupane sira kabeh. Rupamu ganteng, rupamu elek. Iki gak dadi penilaiane Gusti Allah. Aja ngendelno gantenge, aja minder perkara eleke nek kuwi hanya rupa saja. Wong ganteng, wong ayu nek kelakuane elek digethingi wong akeh. Senajan rupane ora ayu, ora ganteng, tapi nek akhlak lakuane apik, ngangeni. Lha kenyataan. Jadi Gusti Allah gak ningali rupamu lumanan ilaswan wa amalikum lan ora ningali maring bondo-bondomu. Gusti Allah gak nilai, gak nyawang iki wong sugih tak utamakno gak. Lha sing dinilai Allah kuwi apane sing disawang Allah? Innama yanduru angin pestine nyawang sapa Allah, menilai sapa Allah ila kulubikum maring pira-pira atine sira kabeh. Wong engko anteng atine bagus, wah nilaine 100. Wong e ra ganteng atine bagus, nilaine padha ya 100. Mergo gantenge mbek gak gantenge ora dadi ukuran nilai, mboten mempengaruhi atine karean. Wong e elek kelakuane elek. Ya 100 pedoae eleke sing oleh nilai 100. Wong sing ganteng kelakuan elek padha ya padha 100 e mergo nilai tidak melihat dari suwar. Ngono. Dinilai gemke diambil saka kulub niku wau lho. Iki tetep ngancam niat niki kudu berhati-hati. Berhati-hati di dalam niat. Wa a'malikum lan pira-pira ngamale sira kabeh. Jadi ila kulubikum iku sing dadi catatan nilaine Gusti Allah nek nilai kula jenengan ki atine. Wa a'malikum lan pira-pira amal perbuatane. Amal perbuatane apik. Waduh. Nggih kathah. Tapi kulubnya, niatnya tidak baik. Ya wes kulubnya iku. Mulane dikai ila amali. Lah nek apa no ngamali wes kaluan elek. Sesuatu yang dilarang, yang diharamkan oleh Allah, tapi kok diniati apik, gak masuk. Gak masuk. Kan iki. Wa innama nadhara ilal kulubi wa innama nadhara angin pestine merhatekno sapa Allah ilal kulubi maring pira-pira ati. Kene apa sing dikipatokan Gusti Allah kok ati? Li annaha karena sak temene kulub iku madhinnatul niat. Iku nggon penyonone niat. Mergo niat kuwi ada di sana ana jero ati kono. Artinya apa? Dengan kata lain yang diperhatikan, yang dinilai oleh Gusti Allah adalah niat kamu, niat Anda setelah mempertimbangkan amal utawa perbuatane. Perbuatane apik, cocok karo syariat, niatnya bagus, oke. Jadi tetap mempengaruhi amale. Ora mok niat tok. Mulane nek kono disinggung kata-kata wa'amal,
mengkene gadi singgung kata-kata amal, oh berarti wong zina breng tak niati bungahno wong ya dadi apik. Ajur. Itulah sebabnya mulane nokono ora mung innamayan duru ila qulubikum tapi ila qulubikum wa a'malikum. Wow, dalam pendekatan ilmu alat, ilmu nahwu nokono kuwi duwe makna mutlakul jam'i. Jadi tetap diikutkan. Nah niki. Dadi ora mau atine tok, ya atine ya dicocokno karo ngamale. Atine niati apik, tapi ngamale ora ngamal apik, ora iso ngamal sing elek berubah dadi apik karena niat. Nah, sehingga tengriku dikai wa a'malikum. Ngamale cocok karo tuntunan syariat, niate ikhlas karena Allah. Lah kuwi sing dinilai dening Allah. Lengkap tengriki. Lengkap. Pun. Waqala dawuh kanjeng Nabi, innal abda satemene kawula iku layak malu yektine berbuat sapa abet amalan kelawan pira-pira perbuatan hasanatan kang bagus. Ana wong ngamale sae. Satu contoh Mbah Kaji Mukiar, wah, ngamale apik, ngamal hubungan sosial bagus, ngamal sing hubungan vertikal bagus. Hablum minallahi apik, hablum minanasi apik. Akhire piye wong ngamale bagus, fatas adu mongko munggah sapa al malaikatu malaikat. Akhire wong ngamale apik, catetane ya apik, digawa karo malaikat fi suqufin. Kelawan gawa catatan mukhatamatin kang ijadi rapeti, jadi tutup rapat. Ijek disegel. Akhire malaikat nggowo, iki catetane sapa? Mbah Kaji Mukiar. Segelan sian. Wis dijamin aman ora ngerah dipalsu, segelan sian. Gowo karo malaikat. Gowo. Akhire fatal ka mengko sowan. Kepethuk akhire sapa malaikat baina yadailahi ing dalam ngarsane Allah. Bareng malaikat wis totok ngarsane Gusti Allah, fayaqulu mongko dawuh sapa Gusti Allah, alqau. Alqa yulqi ilqaan alqi alqiya alqau. Nah. Nguncalna sira kabeh hadis sakifata ing ikilah buku catetan. Bareng catetan sing kaya ngono apike. Disegel bareng wis matuk nang ngarsane Gusti Allah, dawe Gusti Allah piye? Kono dibuak diuncalno kono kamplengno wonge kono. Kaget no malaikat. Wong catetane ngamal kaya ngene apike. Salate, posone, zakate, sedakoe. Bareng diaturno Gusti Allah kok kon ngamplengno wonge iki piye? Bingung malaikat, ada apa ini? Fa innahu lam yurid bima fiha waji. Dikandani kali Allah didawuhi. Fa innahu mengko satemene abet iku lam yurid ora niat. Sapa abet? Yurid bima na niat. Bima kelawan perkara fiha kang tetep ing dalem sukup iki ora niat waji krana ridaku. Ya bener catetane poso okeh, sedakoe okeh, posone okeh, tahajute okeh. Ngerti ya kon, biyen oleh nglakoni ngene-ngene iki ora diniatno kepengin ridhoku, gak. Dhewe kepengin ngene sing menurut nafsune dhewe. Kono antemno raine sing amal kono lho. Medeni nek ngoten niku nggih. Mulane kudu sing teliti temenanan, ngoreksi niate. Kiambak-kiambak. Malane kadang-kadang ana wong alim, apik nglakoni apik iki lho, misale ngaji. Digagalno mendadak. Puwek saka ngon piye-piye wis gak, aku tetep gagal. Paribasan aku wani sampean gepuki sampean gorok ya wis, aku prai. Enten sing ngoten niku, ada apa? Bisa jadi kemungkinan besar itu terkait dengan niatnya.
Mungkin dhewe wis merasa aku kok nek munggah tenan panggung kene iki, wis jelas aku pasti akan gagal untuk menjaga niatku. Mergo melihat situasi dan kondisi seperti ini, akhirnya mundur kok tambahan. Satu contoh oleh undangan ngaji. Biasane nek ngaji sing teko ya paling akeh wong 50 lah. Biasa, wis gak ning apa-apa niat ikhlas ngaji. Oleh dititipi ilmu saitik rong itik wajib disampaikno selagi dhek wis paham. Apa meneh ana wong sing butuhno, wis niate mok kuwi tok. Begitu pas wayahe jame dhek munggah mendadak meludak sing teko kuwi puluhan ribu. Waduh, bahkan wong gede-gede presiden dindi kabeh teko. Weh. Dia merasa kalau seperti ini jadinya saya enggak mungkin lulus perang dengan nafsu untuk menjaga niat. Iso uga digagal normalan, balik mulai. Godak panitia, pokoknya panitia kula ngaku salah. Saman paten iki monggo kula mboten wonten nerusaken iki. Sekilas mungkin wong awam, wah Mbah Yai minder mergo sing teko wong gede-gede jutaan. Padahal yang ada di benaknya Pak Yai itu tidak seperti itu. Ngoten niku kathah. Pramila ya sing atos-atos. Nek nilai wong sing alim niku wau, sing atos-atos. Sing atos-atos. Dan iki akhire malaikate munggah temenanan. Malakon gua uncal nakono gawe apa? Fa innahu lam yurid bima fiha waji. Niki wis kondo-kondo cetok begitu pentingnya peran niat niku wau terkait karo amal perbuatan. Terus e summa yunadi maka kari-kari ngundang sapa Gusti Allah. Al malaikata ing malaikat pada kesempatan yang lain Gusti Allah ngundang malaikat, wahai malaikat. Munggu surasane ning Allah dawuh ora nganggo swara, ora nganggo aksara. Uktubu lahu kada wa kada. Uktubu netepna sira. Nyatet di mana netepna sira. Yes. Lahu maring abad kada ing ngene wa kada lan ing ngene. Uktubu netepna sira kabeh kat. Lahu maring abad kada ing ngene wa kada lan ing ngene. Mendadak Gusti Allah nimbali malaikat. Malaikat kabeh. Misale iki Mbah Mukar iki catetono kaji ping 17. Wis ning catetane nggih Gusti. Iki gawene masjid 1000 masjid. Waduh, waduh. Iki oleh korban sapi 400 sapi. Wah, malaikate kelinga-kelingo, karek malaikat nurut kok. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Tapi ya tetep penasaran. Lah wong mbak kaji iki oleh nindakno kaji to lagi pisan kok dikongkon nyatet sampai 1000 haji. Oleh korban to lagi somben kuwi rencanane mblek sapi gede digawana pendopo. Misale nih, lah kok dicatet korban 400 sapi iki. Akhirnya malaikat matur, fawakulune monggo matur sapa malaikat. Ya Rabbana duh pangeran kita, inna usah temene abet iku lam yakmal orang ngamalno, orang nglakoni, orang nindakno sapa abet sayan ing suwiji-wiji mindalika saking sedaya kala wau kada-kada niku wau. Duh Gusti, niki sejatose sak semerap kula kawula sing namine Mbah Mukiar niki mboten nate nindakaken ngamal-ngamal sing panjenengan perintah nyatet niku wau mboten natos. Lah kok dikengin nyatet sampeyan katae niki keng pundi niki? Dijawab kali Allah, fayakulu mongko dawuh sapa Allah taala innahu nawahu. Penake jawabane innahu satemene abet iku nawa wis niati sapa abet hu ing kada wa kada. Ya bener secara kasat mata ora tau nindakno kuwi kabeh kaji ping 100 ya ora
kurban sampai 400 sapi ya ora, gawe masjid sampai 1000 masjid ya ora, tapi semua itu pernah diniatkan oleh dia. Lah mau diniatno to? Iya, diniatno, tapi niate serius. Dan niat itu tidak bisa terlaksanakan, terrealisasi karena terhalang oleh situasi dan kondisi. Niate tetap jalan. Ono kampung, wonge ahli salat ibadah, tapi ora duwe masjid, mergo kampunge wonge miskin melarat-melarat. Tapi Mbak Mukar ngerti nek kampung kuwi pengen duwe masjid. Masyaallah. Akhirnya bareng dhek mlaku menek nang gone dereh liya roh masjid gede apik. Nah, dhek atine mikir ya Allah. Kula kepengin ya Allah saged mbangun masjid sing kaya ngeten niki tenggene daerah kala wau sing dereng gadah masjid ya Allah. Tapi itu serius dikatakan, itu serius dibisikkan oleh hatinya. Dan andai kata sugeh ya dilaksanakno tenan, untungnya durung sugeh. Nah, ngoten niku meskipun tidak direalisasikan pembangunan masjid itu, ganjarane ora dikurangi belas, kali Gusti Allah ya utuh dikai ganjaran kaya ganjarane mbangun masjid seperti itu. Nah, jadi meskipun kita dereng saged nindakno barang sing apik, tapi niatono. Niatono. Niku niat luar biasa. Mulane nek nok njerone ilmu hikmah niat. Nggih. Tak bagi meneh tak kei ilmu jenengan. Berbagi kok kei ya enggak tenan iso ngekei ilmu wae. Ya sinau bareng. Kek. Mungkin iki lak tenggene niat malih. Tenggene niat malih. Sampean bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Nek pernapasan pun nate kula berbagi nika nggih. Sampean nganggo anu bismillah kenging, nganggo zikir hu Allah kenging. Tarik hu. Tapi sebelum jenengan tarik pernapasane, nah niku enten rahasiane, niki terkait ilmu hikmah. Kanggo ngentengno konsentrasine jenengan, ilate jenengan, jenengan hadang, artinya aja sampai lurus menjulur. Gampangane wis dibekuk to. Dibekuk mendhuwur, ditempel non dhuwur. Dadi nah, iki nek secara hikmah membantu supaya kondisi niki saged saged fokus. Dadi ngoten niku mungkin dirasakno saged fokus. Dadi pikiran ki ora mlayu mblayang-mblayang morak-marik nek ilate dibekuk ngoten niku. Saged digawe ngincer fokus nangoni siji perkara niku akan lebih mudah, akan sangat membantu. Nek pun ngoten saman tarik nafas. Saman tahan. Saman waca bismillah. Bismillah niku luar biasa. Macane teng ati. Mungkin mang Gusti Allah ora masih wonge, ora masih gagahe, masih atin, atine jenengan lafalno bismillahirrahmanirrahim. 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 Pun mantap. Tasik ditahan. Perlu ni apa kok kadek dikongkon nahan nafsan, nafas bareng ni. Perlu ni konsentrasi. Ni ambekane ngelamu acak-acakan ya. Biasanya pikiran ini meluayang murak-marik campur. Okay. Tapi ni dengan nahan nafas niki untuk konsentrasi. Nah. Satu titik napa sing sampean tuju satu kajat niki mudah. Tujuannya mengoten tok dikongkon nahan nafas. Terus sampean wasilah ayat Gusti Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Kene ayate kata sampean ngeme kul ing kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Mungkin lak tengene niat. Nek pun sampean ngoten kul ing kuntum tuhibbunallaha fattabi'u. Niku jenengan mulai awal niku tasik dalam keadaan tahan nafas. Iki kanggo mbuktekno niat. Tasik dalam keadaan tahan nafas. Tahan nafas. Fattabi'uni. Niki ora usah dikei spasi langsung. Misale sampean kanggo ngetes niat.
apa niat ki tenan no kene kok diterangno. Fattabi'uni. Dadak teng ngarep sampan niku upama wonten wedhus gampangane. Fattabi'uni. Ya wedhus ni ya langsung ni ya wedhus ni ya pitik nurut sira marang aku kelawan izine Gusti Allah. Niki tasik tahan nafas. Terus sampean wasi pitik utawa wedhus kimke dengan pandangan yang sayang. Aja pandangan meticil. Dengan pandangan yang sayang sampean tatap sampean wasi dengan menghembuskan nafas. Insya Allah mungkin sampean celuk, sampean kongkon, Rono kon nurut kalian jenengan. Lho padahal diniatkan lah niki bahwa niat itu ada dan niat itu sangat mempengaruhi. Terus balikane jajal mboten sampean niatno. Sawan waca sampe nek cara kasarane mau ngomong sampe meniren. Kul ing kuntum tuhibbunallah fattabi'uni fattabi'uni tapi mboten sampean niatno ya tambah melayu pitike yo tenggoe digusak lho tapi dengan niat wau akan tunduk kowe ndopro pitik ndopro kowe ngadeko kowe cekero cukup dengan niat lho niku bahwa niat itu temenanan mulane nek ne wong kandha alah wong ali kubur dikirimi patekah, dikirimi ngono-ngono kuwi ora tekan kono. Lah sing ngandani sapa? Aku njaluk buktine nek ora tekan kono. Buktine penak nek cara cah santri-santri sing cerdas iki. Buktine ya mulane ora tekan kono kuwi ya mergonan biye nek mbuktekno. Wong ora kondo ora kondo-kondo wong ora iso muleh kok. Jadi aku yang ngarani tekan kono, munggu rat kan kono ngono wong wis melayu mulai tambahan kondo-kondo. Orang teko nggonku, Cung. Tapi ilmu hikmah bisa membuktikan bahwa donga jangankan menembus nanggone alam kubur, mun sampean kengken nembus nanggone dimensi alam napa mawon, pasti tembus. Mergo zikir, doa dan sebagainya itu bukan lafal biasa. Tapi lafal mukjizat, lafal sing diperintahkan Allah. Ini ku niat. Jadi atas-atas nek niat. Nek apa yang ngelakoni apa ae, niat ku tenanan mempengaruhi. Sangat mempengaruhi. Nah niki. Terus e kare sate niki sing penting. Ki pentingno masalah niat kok. Pun. Mending nek wis masuk kegiatan nulani PKBA, insyaallah jenengan sakit mbuktekno opo niat kuwi temenanan mempengaruhi lah ngono. Nang jero niati tok kok iso nembus bahkan di seberang lautan niku sakit tertembus. Bahkan kayu niki kentir teng banyu, banyune mili ngalo buanter. Nek sampean celuk, "He kayu, mbalik ngidul." Salah-salah sampean tambah diketokno wit randu. Kayune tetep ora ngarah bali. Tapi dengan niat nanjuru niati sing gak kena diwasi gak ketok mripat ra kena dirungokno insyaallah dengan izin Allah mudik kaya niki lho berarti nek kono niat ki ana tenan lha nek ngono aku nek pengamal apa ya tak niati sing tenan aja sampe niat ki salah sing atos-atos kadang-kadang dirasakno wis bener ternyata salah jadi kudu atos-atos kudu ngringekno wong liya kritik dari orang lain sindiran dari orang lain itu menjadi sangat penting bagi tiang sing memperhatikan niat jadi wong niku nek betul-betul memperhatikan niat niatku ki ikhlas tenan apa ora dia sangat mengharapkan kritik dia sangat mengharapkan sindiran-sindiran dari orang lain mboten malah sebaliknya bon akhirnya Gusti Allah nimbali nah ini aku lha kok dikongkon nyatet kada, dikongkon nyatet kada. Padahal ki ambake mboten nglakoni kada, mboten nglakoni kada. Jawabe Gusti Allah, innahu nawahu. Mergo dheweke wis niatno. Wa qala dawu kanjeng Nabi wan nasu arbaatun. Wan nasu ta menungso iku arbaatun, ai arbaatu anwa'in ana papat pira-pira macem. Arbaatune niku tanwine iwat anil kalimah. Apa rupane papat ki badale rajulun rupane wong ata kang maringi hu ing man sapa Allah azza wa jalla maringi ilman ing ilmu wa malan lan ing bondo
Fahuwa mongko utawi rojul iku yak malu iku berbuat sapa rojul bi ilmihi utawa yak malu meraktekno sapa rojul bi ilmihi kelawan ilmune rojul dipraktekno fi malihi ing dalem bandane rojul. Ana wong mbek Gusti Allah diparingi ilmu, ya diparingi sugih bondo, akhire ngilmune dipraktekno kanggo nasarupno bondone. Wah, hebat niki. Dikae ngilmu, ngilmune ya sugih ilmu, ya dikae bondo akeh, akhire ilmune dipraktekno kanggo nasarupno bondone niku aku. Wah, iki jelas wong hebat. Apik. Saya kono mangko ngucap sapa rajulun wong liya. Lawata ande kata utawa lamun maringi ni ing ingsun sapa Allah mislama ing sepadane barang atakan wis paring sapa Allah wis wis maringna sapa Allah hu ing rajul hu niku ora wae emah mereka nek ning susunan ngoten niku sing berhak menduduki nanggone dhamir kuwi adalah maf'ul sing fa'il makna lamil tu moko yekti meraktekno sapa ingsun kama ya malu kaya oleh wis meraktekno sapa rajulun. Jadi kama ya malu dispundi dadine fahuma fil ajri sawaun fahuma mongko utawi wong loro rajul sing awal mbek sing guri mang fil ajri ing dalem oleh ganjaran iku sawaun padha. Enten maceme wong niku papat. Ana wong dikae ilmu akeh, dikae bondo akeh, akhire ilmune dipraktekno kanggo ngatur bondone. Akhire ana wong liya masih kepengin, ya Allah, kula kepengin ya Allah, andai kata aku mendapatkan harta dan ilmu, aku pun akan mengerjakan seperti orang itu ya Allah, sing mok pengin tok niku wau ya oleh ganjaran padha karo sing wis nindakno. Soale sing kemi, sing kepengin niku wau arep nindakno dereng iso. Niki mboten kene. Lah nek ngono enak rasa nindakno pengin tok. Ana wong mbangun masjid pengin aku pengin dak. Mboten kok ngoten. Sing dimaksud wong sing kepengin iki mengke niat temenanan nek lamun dheweke iso ya nindakno. Tur pada saat kuwi kondisine dheke ya urung iso temenanan. Ora kok oh sing ditingali mbek Gusti Allah sing dinilai niate. Wis rasa sedekah niat tok ora apa-apa, rasa poso niat tok ya ora apa-apa. Akhir zaman ya ning sing maknani ngono sok ben ki ararae. Nggih. Mereka Gusti Allah ora ningali apa-apane kok. Lah ora ningali piye wong gek mesti ningali kulubikum wa a'malikum. Artine kulub tok tidak cukup, harus wa a'malikum. Amal tok tidak cukup, harus bikulubikum. Lah iki maknane ngoten sik kok gak temok piye. Sakniki kathah sing nek teng YouTube tapi jadi ra temok endi dalile gak temok. Dalil itu tidak selalu tersurat. Dalil-dalil sing tersurat itu hanya sekitar 20% dari semua dalil yang ada. Dalil sing kathah niku sing tersirat. Mulane nek kanggo wong sing ahli tafsir sekaligus wong ahli hikmah, bukan ayat-ayat yang merupakan perintah, larangan atau nasihat, bukan, tapi dia akan menggali ilmu sebanyak-banyaknya. Niku justru dari ayat-ayat yang bersifat kisah, cerita-cerita. Jadi ayat sing penuh dengan ilmu dan hikmah itu yang berada dalam kisah. Teng Quran kan wonten kisah. Tapi nek sing mboten ahli ngoten niku aku ya digoleki no ayat sing perintah, ayat sing larangan, ayat sing anjuran dan sebagainya. Itu hanya 20% ilmu yang ada di dalamnya yang tersirat. Jadi ilmu rasa niku luweh ombo. Bon. Terus e sing nomor loro. Wa rajulun lan wong eta kang paring hu ing rajul sapa Allah malan ing bondo dikae bondo akeh. Tapi walam yuti lan ora paring sapa Allah ing rajul ilman ing ilmu. Bondone akeh tapi gandhe ilmu. Ora ngambung ngaji blas. Akhire piye? Fa huwa mangka utahe rajul iku yatakhabatu ngawur saka khabtah maknane
makna asline goblok. Nek ya takhabat tu berbuat goblok, maknane ngawur. Bahwa mangkote rojul iku ya takhabat ngawur sapa rojul bijahli sebab bodone rojul fi malihi ing dalem oleh nasalno bandane rojul. Sing sito dikae bondo akeh tapi gak dikae ilmu. Akhire kiambake nasalno bondone dengan cara ngawur sakarepe dhewe. Ana wong liya sing merhatekno, fayakulu mangko ngucap sapa rajulun wong liya. Lau ata lamun maringi mi ing ingsun sapa Allah mislama ing sepadane barang atakan paring sapa Allahu ing rajul amil tu mangko yekti. Nindakno ingsun praktekno ingsun kama yak malu kaya oleh berpraktek sapa rajul. Sing sita nyawang tok. Lah wong kuwi donyane akeh randing ilmu, akhire donyane dilaksanakno sak karepe dhewe ngawur, dianak-anakno riba dan sebagainya. Sing roh kemke aku pengin sok nek aku diparingi sugih kaya wong kuwi, aku ya tiru ngono. Lho, mak bondo krentek ngono tok. Ali tiwas ora melok menikmati sugih, ki ambake esuk nakono oleh dosa, oleh sanksi, oleh resiko padha karo pelakune lho. Dadi atos-atos wong krentek pengin ya atos-atos. Aja kok anggere ning bareng apik terus kepengin dedelok apik-apik temenanan apa mboten. Aja. Aja gampang pengin nek wis urung roh temenanan. Nek wis diyakini kuwi apik kepingino. Mulane enten nek hadis liya ana mbok nggendong anake, anake sik cilik. Orang patek iso guneman. Bareng mbok ane nggendong anake kepethuk ana kiai gampangane. Wis ora usah disebutno kiai, ana wong tenggoe wong akeh wong apik ngoten. Tenggoe akeh wong saleh. Akhire mati, Masya Allah sing teko ribuan wong. Akhire mbok ane cung kowe tak dongakno tak suwun nang Allah muga-muga iso kaya wong kuwi. Nah, tenggo ya apik to sing mati sing nekani sakmono. Dis pundi? Bayi cilik sing biasane cah sakmono kuwi rung iso ngomong, saged ngomong cetok mbok, aku aja dongakno ngono mbok. Nah, itulah dibalik rahasia Allah. Nah, tapi sing atas-atas. Nah, niku lho. Aja dongakno ngono mbok. Dadi sing atas-atas nek roh apik memang kita harus khusnudzon. Tapi aja kok terus kesusu-susu, ya Allah kula pengin kaya kuwi. Aja nek urung cetok temenanan. Bareng ngoten mbokane mlaku malih gendong anake. Ana wong digepuki wong sak pasar. Jerene jambret kuwi wong akeh. Akhire mbokane ndonga meneh. Ya Allah, kula nyuwun dateng panjenengan, Cung, kowe tak dongakno muga-muga kowe aja sampe kaya wong iku. Anake jawab meneh, "Mbok, aku dongakno kaya wong iku, Mbok tambahan." Sing atas-atas. Nah, sedaya niku terkait karo niat. Wong sing apik dirubung wong akeh mungkin mungkin amaliae apik sak uripe, tapi niate mboten apik. Wong sing digupuki wong tenggoe jambret niku wau, mungkin jare wong jambret mungkin. Mungkin ya terbukti. Yeah. Nang jero tase mungkin ya ana sandale wong liya, tapi bisa jadi kuwi ana wong fitnah. Mergo gething karo kuwi, ape ngampleng dhewe rawani, isane piye? Mumpung tase diselehno, tak isinene sandale bakul kae. Ngom ben dituduh wong saged ugi mulane sing atos-atos. Cuma niki tetep tidak mengurangi kita harus tetap khusnudzon, kita harus menjauhi suudzon. Tapi untuk hal-hal sing kaya ngoten niku nek badhe dikaitno karo dungane awak dhewek utawa niate awak dhewek sing atos-atos. Niki sing nomor loro. Tiwas ra melok sugih, semen melok ngalami siksa kaya wong sing sugih ngledahen kok aku. Nah, cilaka loro to nang donyane melarat. Nakone melok nampa siksa kaya siksane wong sugih sing mboten tepak niku wau. Niku sing nomor loro. Insyaallah. Ala taro. Apa ta ora weru sira kaifa hale kepriye saroka hu biniat nyekutokno sapa Allahu ing rajul biniati sebab niate
fi mahasini amalihi ing dalem pira-pira baguse ngamali rajul wa masawihi lan pira-pira eleke ngamali rajul. Mana diangen-angen kono ngerti to kon ngono. Sampai uang si jine dipadakno karo uang si jine yang dalam api e, padahal gak melok ngelakoni api. Uang sing si jine dipadakno karo Allah karo uang sing ngelakoni elek, padahal dia gak melok ngelakoni elek. Ternyata semua itu dipengaruhi oleh niatnya. Mergo dia gak melok elek, tapi dia natine niatno. Lamun aku iso aku yang ngelakoni elek kaya uang kuwi. Dia bener gak melok ngelakoni api, tapi matine niatno andhe kate aku bisa aku nglakoni apik kaya wong kuwi. Dan kuwi ora dibuat-buat, pancen kondisinya seperti itu. Nah, niku ngelingaken berhati-hati dengan niat. Paling ajrih kok. Wis paling medeni tenan, urusan niat niku paling medeni. Jadi kudu mbendina niku diresiki ati niki, selalu dielingno bagaimana resikonya orang riya, bagaimana resikonya orang ujub dan sebagainya. Sehingga nek mboten mbendina atine dituturi ngoten, kadang-kadang silap. Rumangsane tenggo iki apik tenan iki amar makruf apik tenanan, padahal di balik itu tersembunyi hal-hal sing kira-kira dadi no niat niku au fatal. Sita malih ngene. Wa kadzalika fi hadis Anas ibni Malik lama kharaja Rasulullah alaihi wasallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk qala inna satemene iku bil madinati aku aman ismiina ana pira-pira kaum makotona kang ora nyebrangi sapa ingsun wadian ing jurang wala watona lan orang ngambah orang nginjak sapa kita nane kita kan jeneng Nabi sak rombongane mau tian ing panggoran pengambah ya gidul kufara ya gilu kang regetna apa mau tian al kufara ing wong kufar wala anfaqna lan ora nafakahna kita nafakotan kelawan nafakoh wala asobat lan ora menimpa naing kita apa mahmasotun apa mahmasoh. Mamasa niku kaliren. Apa tengi lesu. Illa syaraku kejaba nyekutoni sapa akwam na ing kita fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Kabeh ki rupane ya kotok nawadian, watok namautian sak penunggalane. Kanjeng Nabi dawuh nalikane perang Tabuk. Para sahabat dikandani, "Eh kon tak kandani. Iki ndok Madinah ana sekelompok wong. Ana kaum ndok Madinah ketika awake berjuang keras nyabrangi jurang-jurang. Ketika awake munggah gunung medun gunung. Ketika awake meninfakkan sesuatu. Mendanakan sesuatu untuk perang ini ketika awake ngalami kaliren. Ternyata kelompok, ternyata kaum yang ada di Madinah bersekutu mendapatkan pahala seperti kita." Sahabat-sahabat kaget. Lah kok penak temen wong awak dhewek sing medun, munggah medun gunung, nyabrang jurang mboten karo-karuan. Sing riko enak-enak tengok-tengok teng Madinah mboten melok kangelan kok saged bersekutu di dalam mendapatkan kebaikan. Terus pundi niku ceritane? Mesti penak to kok penak tenan. Kok penak tenan. Kalu akhire padha matur sapa sahabat. Wa kaifa dalik? Wa kaifa bagaimana? Bisa begitu ya Rasul? Wa kaifa khalika priye zalika utai mengkono-mengkono kejadian? Lah kok bisa begitu ya Rasul? Walaisu khali ora ana sapa akwam. Ora ana iku mana bersama kita, padahal mereka tidak ada bersama kita. Tapi kok mendapatkan pahala yang sama ya Rasul? Bagaimana bisa begitu? Qala. Dawuh Kanjeng Nabi, habasahumul udru. Habasah
menghalangi hum ing akwam apa al uluru ulur fataroku mengko sebabe ninggalno sapa akwam ora iso melok perang karo awak dhewe iki fataroku ni saya kalau golek aneh fasaroku habasa menghalangi hum ing akwam apa al uluru ulur fasaroku mengko nyekutoni sapa akwam nyekutoni nggone kita bi husnin niati sebab baguse niate. Oh iya bener dhewe ora melok munggah gunung medun gunung nyabrang jurang ora melok ngetokno modal biaya sing akeh de tengok-tengok nakono tapi tengok-tengok nakono kuwi ora jarak golek kepenak dhewe terhalang oleh situasi dan kondisi ada yang terhalang karena sakit ada yang terhalang karena tidak punya sangu dan lain sebagainya ada yang terhalang anak cilik-cilik orang ada yang ngopeni orang ada yang rumat sehingga terpaksa mereka tidak bisa mengikuti perjalanan kita tetapi mereka tetap mendapatkan bagian pahala yang sama karena niatnya mergedein niatnya mantep andai kata tidak ada halangan pasti dia akan mengikuti perjalanan Nabi dalam perang niat malih jadi niat niku sing atos-atos sing atos-atos apa meneh perkara sing wis ngetokno keringet nek sampe niate gak bener rugi ora terima rugi ping pindho rugi bolak-balik nah barang sing dereng ngetokno keringet mawon sing atos-atos oleh niati lah niat niku nek tepak ora usah ngetokno keringet wis oleh hasile lho di sangat luar biasa peran niat terhadap perilaku lan amaliae kula lan panjenengan niat mboten mok ngoten to carane kudu zikir terus nang Allah istighfar muji nang Allah nyuwun apa nyuwun disepura dosane wis akeh tunggale angger wong sapa sing gak rumangsa ndhuwe dosa nggih akeh tunggale nyuwun dislametno saka neraka wis akeh tunggale sapa sing gak pengin nyuwun dislametno teko fitnah kubur akeh tunggale tapi sing jarang menyadari ndonga nangis nang Allah nyuwun dislametno ni niate iki sing jarang iki menjadi sangat penting bahkan lebih penting dari semua kala wau. Percuma ndonga ya Allah slametno king rokok, ya Allah slametno king fitnah kubur. Tapi nek semua amal perbuatan kita dengan niat yang salah, doa itu tinggal doa saja. Jadi yang tidak kalah pentingnya njaluko nang Allah esok kelawan sore dislametno niate niki, dislametno dening Gusti Allah, ya Allah jenengan selamataken niat kula ya Allah sehingga semua yang saya niatkan sageta ikhlas hanya semata-mata krana ridhone panjenengan ya Allah iki dijualuk terus iki gak ndonga terus abot penggawean sing paling abot yaiku nyelametno niat nepakno niat mergo menungso niku sedaya niku duwe nafsu nah nggone tunggale padha sanggon dadi sing diarani musuh di dalam selimut niku pertarungan antara nafsu dan niat dadi lawane utawa musuhe nafsu sing paling gawat adalah niat mergo sanggon sak kamar iki nek gak selalu berlindung njaluk terus nyuwun terus nang Allah ya Allah selamatkan niatku ya Allah baguskan niatku ya Allah ikhlaskan niatku ya Allah ya sida golong koming didek-idek mergo tunggal sak kamar musuh yang paling dekat nafsu adalah niat itu mulane sing kathah tiyang gagal niku gagal dalam berniat banyak orang yang berhasil masuk teng medan perang padahal mereka sadar di sana adalah kematian tapi kathah sing tetap budal tapi banyak yang gagal dengan niatnya karo wis disebutno karo Kanjeng Nabi niku lho artine napa
bahwa di antara perjuangan-perjuangan ekololan panjenengan, ternyata kalau kita sadari betul, perjuangan yang paling berat adalah perjuangan tentang niat. Kalau memperjuangkan niat agar niat ini bisa ikhlas mulus liwat sihillah, niku sangat-sangat sulit, sangat-sangat sulit. Mereka saking cedak musuh ini aduh ini rapat tembahyani paling bawa ketepil orang gayuk bawa senapan ini terlalu aduh orang gayuk senapan ditembak kok ini orang ngira tekan meduro kecuali rudal iku ae mbutuh ini bendoke tapi ini tunggal sak kamar tunggal sak nggon nah iku saged dibedakaken niat dan nafsu. Jadi kudu selalu nyuwun dateng Gusti Allah ya Hafidh, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah, ya Hafidh, Duh Zat yang Maha Menjaga, jagalah niat ini ya Allah. Ya Nasir, Duh Zat yang Maha Menolong, tolong ya Allah niat ini. Tanpa pertolonganmu ya Allah, hancur niat ini akan diobrak-abrik oleh nafsu ya Allah. Ya Hafidh yan, ya Wakil Zat yang dipasrai. Ya Allah, hanya Engkau yang dipasrai ya Allah. Kula pasrah bongkoan ya Allah. Niat ini ya Allah, jaga ya Allah. Kula pasrah no niat niki ya Allah. Nah niki. Ya Allah, ditutup kanthi asma Zat. Niki sering diwaca ya Hafidh ya Nasir mbek dicekel dodone ya Hafidh ya Nasir ya Wakil ya Allah. Cuma nek cara ilmu hikmah niku carane enten loro. Enten sing dikenyekel tangane sing tengen nggih. Cekel dodone niate no kene dijalukno Allah supaya diksa ya Hafidh ya Nasir sing niki nyekathah ngeten tok. Ya Hafidh ya Nasir ya Wakil ya Allah. Tangane sing tengen sing nyekathah isyarah nyuwun nang Allah. Sing iki sing nyekeli, sing tengen sing nyekathah. Ya Hafidh, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah, sing niki sing ngrayangi. Ya Hafidh, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah, njaluk dateng Allah supaya niate niku dislametno. Niku kata sing supe lho. Njaluk slamet kon neraka, njaluk slamet kon macem-macem. Saka fitnah, saka macam-macam, tapi njaluk slamete niat niki jarang. Padahal niku sing paling penting. Sedaya akan gagal apabila niatnya ini gagal. Sedaya akan berhasil meskipun belum dikerjakan secara realitas apabila niatnya berhasil. Jadi niat ya Hafidh, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah. Ya Hafidh, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah. Tetap dikirim gitu, tetap nganggo nafas. Tarik nafas. Disimpen teng riki. Nek pun disimpen teng riki. Nah, nek niku wau tangan sing tengen. Nek kulo melok, anu sing tangan sing niki, tangan sing. Mungkin enten malih sing ngeten. Mungkin. Wong niate ndonga supaya dikirim masih. Sing pertama tangan tengen sik mboten napa-napa. Tangan tengen sampean kek dodo sing sebelah kiwa niki. Teng mriki pusate unek-unek ati. Sing tengki siap mawon teng mriki. Ya, dipikirno. Ya Hafidh, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah. Mik dirasakno iki lho, ya Allah nyeleng ngrekso. Ya Hafidh, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah. Niki tasik dalam keadaan nahan nafas nyelengan. Dikir torekoh niku. Pon nek mboten sanek maksa-maksa, nggih. Kira-kira kuate ping pisan, ping pisan. Ya Hafidh, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah. Kuate ping 3. Sing penting pek ganjil. Mergo Gusti Allah niku witron yukibul witra. Ping 3, kuate ping 3 nggih, ping 3 mawon aja sampe ngoyong-ngoyong ngeden-ngeden. Nek men ngoten ping 3 misale, ya Hafidh, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah. Iki sampean teng riki tetep no kene. Sing iki mulai morong riki. Plek. Ngene sing iki wis plek dugi ngriki. Nah, sing ngriki nembe diangkat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Terus jenengan mantap. Insyaallah mungkin nek niate jenengan njaluk direksa supaya niate niki bener. Nggih,
enteng, malahan sanggone niku diparingi enteng niate. Jadi sedaya niku aku kedah di elmoni. Jadi nek kalih niku gak apa-apa. Soale kan kanggo kalih, seniki sik, metek teng mriki, seniki nembe siap-siap ngoten to. Mengke nek wis cukup, ya Allah. Reksa niat kula ya Allah, njenengan ikhlasaken niat kula ya Allah terkait sedaya amalan-amalan ya Allah, njenengan ikhlasaken ya Allah. Plek nek wis plek nembe dilepas, nglepase tetep sami ngambil kan Bu. Nglepasekan Allah. Duki ngriki ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Mohon tutup. Nah, ngoten carane. Pon niki kurang lebihnya saderenge niki dek wingi innalillahi wa inna ilaihi rajiun koncone ngaji angger jemaah. Sampun ngrumini nggih katimbalan dening Gusti Allah Mbah Kaji Rahmat nggih. Mugi-mugi niki bapake Pak Juragan kula wingi. Muga-muga nggih kiyambake nalika tasik sugeng jenengan kiyambak nggih semerap masa wis sepuh wis sakit-sakitan wis gampangane ngajine wis moh absen ngaji terus malah sing kula terharu nggih begitu kiyambake teng rumah sakit pada detik-detik kritis sing kaya ngoten niku aku nuwun terus apa kepenak sedelok niku sing diucapno subhanallah kiyambake ngucapno merintah nggone keluargane kowe nang ngamal mergo ngerti kabar-kabare nalika dik nginane tasik dereng sakit sangat nek kira-kira teng pondoke niki mbutuhaken kadal tasikan krasa kepenak sedelok niku ngucapno nggone keluargane wis nang cepet nang pesen kono sapa kongkon ngeterno kadal napa ndok ngriko lha lho kula kaget ening sopir truk kok goleki kula kok nganing-nganing enten napa mbek gitu-gitu niki kula amanat kenggene Mbah Kaji Rahmat niki kadal niki kan ngirimaken ngriki lho lah Mbah Kaji mboten tasik teng griya saged lha nggih niki apa diparingi saged rondo padang niki terus nguber niki kula dikengken nang ngeteraken lah insyaallah sedaya kala aku ya merga krana tasik sugenge seneng sapa-sapa sing isih urip dalam keadaan waras sehat niki remen dateng kesaenan insyaallah mungkin pada waktu akhir hayatnya nggih tetep kalih Gusti Allah dibalikno diremenaken dateng kesaenan niki jenenge tanda-tanda husnul khotimah pramila mugi-mugi Mbah Haji Rahmat ingkang sampun katimbalan dening Allah niki teng mriku mendapatkan ngepurone Gusti Allah, mendapatkan kawelasane Gusti Allah, mendapatkan nikmat saking Allah Subhanahu wa taala, ugi keluarga ingkang dipun tilaraken nggih muga-muga diparingi sabar, diparingi tabah, diparingi tetep saged istiqomah nerusaken napa ingkang dados percontohan ingkang sampun dipun paringaken dening Mbah Rahmat. Bismil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niki wonten malih amanatan titip kangge pembangunan Masjid Darul Istiqomah. Kalau saat ini mau coba ngenteni tak hati-hati. Biasanya ngenteni ini kurang ngujurakan. Ayo, kui kanggo masjid atau kanggo apa? Nek kanggo masjid gak? Lo kalau cetak nol. Jadi jenengan nek ngenteni gitu coba cetak nol kanggo Masjid Istiqomah. Nek kanggo padepokan PKB angge padepokan PKB. Kalau kan namung lah, mungkin tetap kalau langsung akan namung ketitipan mawon. Nomor setunggal Mbah Haji Mat Rawi Zaini, terus Mbah Suro Al-Maghfurlah, Mbah Darminah, Mbah Sinten Malih. Mbah Darminah, Mbah Mat, Mbah isik sitok niki. Niki wa usulihi wa furu'i ngene ka Mbah Kar
mijah. Mugi-mugi sing ngamal niki ngamali katrima dening Allah, dados amalan solihkan makbula, saged berkah manfaat ugi dateng sedaya ingkang dipun sebutaken menika dados kesaenanipun. Amin ya rabbal alamin. Ala hadin niyah wa niyatin solihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal maut wa maghfiratan ba'dal maut hawin 'alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afa indal hisab rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana wa li walidayna wa li ashabil huquqil wajibati 'alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Khususan abana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa masyayikhana wa muallimina wa mujizina wa man ajazana ilal muntaha wa khususan ila makhaji melawi wa khususan ila basura wa khususan ila matermina wa khususan ila mbah karmija kulluhum rafa'ana humar radiyahuna hunaf inna bihamatihi wa bi syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana wa rabbana ufil lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillal lil ladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bihaqi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Amin. Tsumma salam.